Banyak ya. Dah semuanya proyek nyas. Ya marwan bu. Ini langsung nyas ngono. Kono rong sasi ganti. Ono bae tiba yang ngalar mah kok. Sana ya. Ya lurus gane mau engke lho. Ketane gedang lho. Ngono rasa ngarah sik. Lah ndak penak rono kae lho, Dik. Nggone kae mau kayu kae mau. Boyong. Cepet meneh.